Rumah tangga duwe anak loro dewok-dewok wedok. Tapi bareng anak wis prawan kabeh dadak mbokne gak kerasan meninggal danau. Mati wis ana 2 tahun cik krasane. Ya gak ana sing kirim surat, gak apa. Mbok bekne kono oleh nggon pernah bae. Lah ngono lek nggon pernah aku gak disusul. Lho lak mati aku. Mosok kaya anakku Kit karo Dini. Prawan ake rupane ya asu-asu. Ayu-ayu. Tapi sayangi. Angger ana wong lamar wis kedadean dina mateng ulan ya wis dadi. Angger pleke kate dadi manten mesti diwurungno. Bun. Monggo. Monggo bokonge diadahi. Bokonge adahi. Maksude di salap ngriki lho bokonge. Niki griyane watoge lah. Oh. Abape. Kuwanter kok bul. Mari mangan tebon. Enten rempelune napa? Anu, enten perlune. nggih. Sampeyan niku sinten? Kula Pak Togel. Sampeyan Pak Togel. Nggih. Meneng ae. Nggih. Lah, sampeyan sinten? Kula Trobos. Ngono ya meneng ae. Oh, satu-satu. Enten perlune napa, Bos? Niki ngeten. Wah, mboten. Kula tau ngeten kejlongup kok. Gak ngono. Ngene lho. Ah, wis gatik ngene-ngenean aku tau ngene ndelosor kok. Ndelosor. Ndelosor. Kok gak bongko. Mati mari ngono kena bonu pas urip meneh. Urip meneh. Urip meneh. Syukur meneh nang mate temen. Seneng ngaluk. Kula Enten perlune. enten perlune. Bareng kula ngrungokno koran, maca ngene TV, Kualik. kuali ambek besok. Oh kuali. Sing Kula jelas, ngomong lu sing jelas. Kula ngrungokno koran maca TV, kleru. Mang jare kono kuali saiki kleru. Sampe niku sing oh, sing salah doktere. Apa? Gorong waras kok diculno. Maksude sing kualik, sing kleru niku mboten panggonane. Ana apa? Omong sampean. Ngoten. Maca koran, ndelok TV. Lah nggih niku karep kula. Lah sampean mau kok terus maca TV ndelok koran. Lho, kliru. Maca koran. Nek anak sampean turun disayembarakno termasuk napa biro jodoh. Lho nggih. Golek jodoh sing setia kepada istri. Lah, Kula. temenan. Nggih. Acene nggih pirang-pirang dina niki rene anak kula niku nggih rupane lumayan. Tetep anak kula lebokno koran. Nggih. Heh. Kula, Pak. Sampean nggih? Nggih. Tapi lak temenan ah. Temenan. Lah nek sampean nglamar anak kula aku wis gak basa. Empun kuwatir nek kula sampean trima. Sampean nedhi putu pinten? Loh, Kok anak sampean setahun njaluk anak papa ta? lah dalah.
Setahun duwe anak papat niku mana tah? Anak siji sing telu anak angkat. Oh, anak angkat. Sik, jeneng sampean? Trubus. Trubus. Nggih. Saiki ngene. DRS Trubus. Oh, termasuk DRS niku titel ya? Nggih. Oh, DRS termasuk Dadi dokter Andes lho, Pak. lho lha DRS dokter Agus. Dede. Lan apa? Duda rada suwe. Oh, duda mambu. Nggih. Duda rada suwe DRS Trubus. Sampeyan mboten nggo pulpen? Nggih mboten, Pak. Ngeten lho, Bos. Ngene lho, Bos ya. Nek kene kon nglamar anakku supaya awakmu iku kena dipercaya, gak plin-plan. Saiki awakmu tak lebokno buku. Maksudnya bar buku Ya, awakmu tanda tangan, Bos. tanda tangan apa? Iya, ya tanda tangan nek kon temen-temen nglamar anakku. Nggih. Anakku lak loro. Loro. Sing siji Ukit, sing loro jenenge Dini. Lah sing mbok pilih sing ndi? Wah. Sembarang, Pun. Lho kok sembarang ya? Sing penting wedok lanang. Lho, lah kon golek sing lanang tak golek wedok. Golek sing wedok. Aku wedok. Nggih, Pun. Okit. Okit. Nggih. Okit ya. Nggih. Tarobos TATRO BOBOS Trobos. Ngelamar anakku jenenge Ukit. Nah, Okit ya. Oh. Ngelamar seneng temen ya? Nggih. Seneng lillahi ta'ala. Asli. Tapi nek sampak lamaran iki diwurungno terobos ndang disamber bledek. Mulane rek. Supaya kanggo kepercayaan. Oh, nggih mun ben napa? Tanda tangan. Oke, Mriki nggih. gak di lapangan kono lho. Lho lah nggih mriki, Pak. Ya kene lho, Bos. He. Bukune yo kene lha kok mlarah rono iku. Pun niki mawon. Oh iya, iki tanda tangan. Nggih. Lho, kok iso kok pitik gelut ngene, Bos? Oh, iya. Kene pundi arek? Saiki areke nang kamar. Nggih. Ya, balekno dhewe ya. Pun kuwatir. Pun kula mantu sampean. Oh, garawan sih. Mboten, mboten. Oh iya. Rokok mengganggu. Kon lha apa kok mari tanda tangan kok terus graya-graya? Napa persiapan kan? Oh, persiapan. Hati-hati lho, Bos ya. Kamar sing sebelah kono. Gak tak kunci. Wis, payu situ. Lah. Lho. Sawangane tak buat ngomong jalan. Masalah kok becik. Sampeyan iki lho bawa apa? Peningset. Hah? Peningset. Peningset. Mas kawin. Lho. Lah terus sampean kok nggawa peningset, nggawa mas kawin rene tujuan sampean lha apa? Kok belani wong ya gak ono apa-apane ae to. Belani temen sawangane. Sampean nak jenenge sapa? Nen, Kok lancang gorong tak tawani kok wis ndukur kok. suwen Pak ngenteni tawani. Oh, tiba ya ana daya pisan ya ngoh-ngoh. Nama Jenenge? jeneng ndek ta jeneng dawa. Nek jeneng ora ana loro. Nggih, jeneng dawa. Nek jeneng ndek Supali. oh, Supali. Nek sing jeneng dawa? Su Su Pa Pa Li. Bukune gak cukup, Nak. Jeneng dawa. Bukune gak cukup. Oh nggih jeneng cilik mawon. Supali. Jeneng cilik apa jeneng gedhe? Oh, ana loro ya. Enten. Sing cilik ya? Supali. Sing cilik? Supali. Kok kaya wong ketempelan. Lah sing gedhe? Supali. Kaya kaset ngelokor. Supali ngene ya. Supali. Nggih. Omahe ndi, Nak? Omahe tunggal pager. Oh, pager loyong ta? Mriki lho. Oh, iki lho lah apa aku mesti. Omoro rene durung tau dadak rai deker-eker. Tunggal pager oh tangga sebelah. Balung masin. Oh, balung masih. Tapi mboten kerasan, Pak. Heh? Mboten kerasan.
Gak kerasan. Lo pindah ten Sekar Gadung. Wah, maling gosok nek. Sekar Gadung. Sekar Gadung, Sekar Gadung. Temriku mek 3 wulan kula. Heh? Temriku mek 3 wulan terus pindah ten Tuwiri. Pindah mana tuh ini? Tuwiri. Masa Allah kok becik Supali. Ayo ngetekno buku engko. Wis nak jane pindah-pindah nak Tuwiri ya. Tuwiri, Pak. Tuwiri. Oto. Oh, sakniki mboten Tuwiri. Saiki nang ndi? Ten London. Nanti London. gak numpak apa nak kono? Lho, nggih mlaku, Pak. Nang London iku mlaku kan iku bloke gym ah. Lah apa Jim? Lah London nak ya nang gone luar negeri. London Mojo Solo iki lho kene. Oh. Kok Mojo Solo re London? Lah nyene kampung London niku. Oh, nek kampung London. London ya. Nggih. Wis aja ngale lho, Kak. Nah. London. Terus tujuanmu apa, Cung? Lamar. Gak ngono kan iku, kate nglamar kok getak wong tuwek sih. Ngelamar, Pak, ngelamar. Suarane sinden ah. Wis biasa nglamar, Pak. Nggih, ngelamar, Pak. Ngelamar. Sing mbok lamar Anak jenengan. anakku lak kembar. Kembar. Di situ wis payu. Payu, Pak. Kari situ. Dini. Nggih, dini hari, Pak. Dini hari, kate hari. Nggih, dini. Oh, dini. Hari Dini. hari wis lunga. Dini kae, Pak. Dini ya. Nah, saiki gawe surat perjanjian, Nak. Awakmu wis mantep adep. Pun. Wis seneng. Pun. Nah, saiki tak gawe surat perjanjian. Supali ngelamar anake Pak Togel sing jenenge Dini. Nek sampak gak dirabi, lamaran cilike diwurungno. Supali muga-muga ditombruk wedhus gibas. Tanda tangan. Hei, tanda tangan. Lah nggih pun ceblok niku. Lah kok iki gak tanda tangan krotono pulpen iki. Ah, sing apik tanda tangan. Hop hop hop. Hop hop hop. Supali. Kon tanda tangan kok kaya PT Ayanen ngono. Cek mboten dicontoh wong. Oh, cek gak dicontoh. Siap. Nah, saiki ngene, Cung ya. Cung ya. Lho lah, awakmu lak calon mantuku. Nggih. Lah, dari calon mantuku aku nyeluk Cung lak gak apa-apa sih, nyeluk Nggih. enak gak apa-apa. Ditampa nggih. Oh, tak tompo. Lah wis ora tanda tangane. Nek sampak wurung kon ditombruk wedhus gibas. Oh, mboten loro. Ya, kene ae tak jukukno, ya. Areke. Areke tak gawe rene, ya. Tepak iki rek. Cek enake golek bojo, ngono tok wis ditampa. Nanti jenenge Dini. Dinikahi, dinikmati, ditik-itik, dilebokno kamar, dibanting. Supali. Dun. Apik-apik enak kok sakakno aku iki mblobok kon, mbojuk kon nggarap awakmu. Sing apik jukun dhewe iki mau wis tak persiapno nok nggone kamar ana tulisane nomor 3 Dini. Ya. Ah, wis jukun. Kuat temen arek iki rek. Wong areke ndeke kaya ngono e. Engko ndang gorong sunat arek iki. Wah, ya apa rek? Tapi gak apa-apa wis ana tanda tangane. Tapi nek sampe wurung, wah. Matur suwun. Wis mantap. Pun sampean tumbas rokok. Wis madhep. Terus, dan masih bapak iki wis tau enom nah. Masih gak mbok alasan kongkon tuku rokok. Bapak iku wis krasa nak ana anak kaya ngene iki timbangane bapak iku isis. Timbangane bapak isis, bapak tak nang warung enak. Nggih, Mbok. Ya, heeh. Sampean kesa warung sing adoh iki, Pak. Nang ndi nak? Alah nggih kesa mriko Blitar ta kaya pundi. Minggat ta nang warung ngono iku. Gak gelem ya wis. Wah. Tak sisine cek gak sandung. Bon tego ta? Ya teko ya tambah seneng sih. Darane duwe matu adane. Guyu-guyu. Wis ententekno, gak Nggih. apa-apa. Ini bapakmu wis ganok. Saiki anjene aku wis tanda tangan kaya apa kon tetep dadi bojoku.
Ya wis gak usah isin-isin. Terus jane nek jeneng aku wis ero awakmu kan Oki. Terus kon biyen lulusan sekolah apa, Cik? Gak usah isin, gak usah guyang-guyu. Nek aku biyen sih SMA. Lah kon biyen apa? Rek iki rek. Ngene iki kon meneh njaluk anak pira sih? Alah aja isin. Aku nek digepuk ngene iki marai aku tambah merangsang rek. Saiki terus terang ae umpamane kon tajak mule nang omahku lak gelem sih? Nah. Mau. Nah. Ya wis gak usah bahasa Indonesia mau iya ngono ae. Tapi omahku ya sederhana. Terus kon meneh-meneh njaluk apa ae sih kira-kira? Nah. Kak, sing tak maksud iku kon njaluk omah tingkat apa njaluk omah sing amba ngono ae? Elek. Elek. Masalah. Rupane ayu klaksone konslet. Awakmu lho kepengin duwe anak pira? Elek. Ada. Wah. Tatane lawan-lawan dhuwur. Aku becirek. Kate tak wis gak bapak tak singitno ae. Tapi yo ngono. Kon nek ana kancaku gak le ngomong lho ya. Ayo ngene-ngene tok ae. Atik ngomong wae. Jrut. Rupane ayu kok kabeh pedhot direk. Tibake jodoh iku gampang. Nek Gusti Allah ngekeki jodoh kadang gak usah golek ngono ae. Ketemu nang embong ya dadi pacar. Kadang sing pacaran pirang-pirang tahun gak dadi. Dolen ndelok lodruk ngono ya ketemu pacar ya dadi bojo. Jenenge jodoh. Delok lodruk ambek tuku sego goreng ngono kenalan ya wis dadi pacar. Pas Mas sampeyan kok nguasno sik. Iki mang sapa jenenge mang rek? Jenengmu sapa Dek, Mang Dek? Dini. Oh ya Dini. Din. Kan aku mang wis nglamar nang wong tuamu. Wong tuamu wis setuju. Mosok areke ayu ngene ape tak balekno kan gak mungkin. Coba berdiri. Apa sih Mas? Terobos mang entuk model ya apa rek? Gak apa-apa wong jenenge jodoh ya kan? Apa kamu menyintaiku? Cinta Mas sampai sampean Mas. You love me? Love you. Oh, Love you. apa love you? Ya aku seneng ambek sampean iku lho Mas. Oh. Iya. Nek ndelok dedekmu kira-kira dukure ya 125. Dedekku 155. Kacek 10 rupiah gak apa-apa ya. Gak apa-apa Mas. Sing penting duduk dedeke. Gak. Aku iki mang lak apa sebabe kok ngelamar awakmu? Mergo aku maca iki. Macan iki. Kontak jodoh. Iki. Ya, iku kontak jodoh. Di kontak Mas jarine ana kontake, gak ana kontake ngene lho. Iki lho. Dicari ya kan. Iki tulisane nek gak bapakmu ya tulisanmu. Gak ono ini lho Mas.
Sampeyan iki lho mbujuki paling gak ana apa-apa ning ngene lho. Lah gak mbok delok kon delok kono ae, delok kene lho. Kok gak ana apa-apa ning ngene lho. Masa gak ono rek? Iki lho. Lho gambare motor ya. Oh, iki gambar apa sih iki? Becak. Motor kok becak. Becak. Ya wis gak apa-apa. Mbok menawa kon ben buta huruf ya gak ngerti aku. Masih kon gak tahu sekolah gak apa-apa, sing penting kon cinta mbek aku. Ya cinta, Mas. Iso masak? Iso. Bisa bikin kopi? Bisa. Bikin tea? Bisa. Oke? Oke. Sekarang aku buatkan kopi. Dalam, ambil sini. Saiki ta, Mas. Iya iyalah. Kopinya. Kon iku nanti. Saya takon kok mumet kayak kekean iki. Dan ini kapan gawe kopi? Iya gawe kopi pawone malah aku ndek kono sih. Lah apa nepok mumet kaya PT angkrem. Dalane sik iki mang. Iki piro iki? 5. 5. Iki 10. masalah dopel 5 watt. Wis 5 watt katik mendrip-mendrip. Iki piro? 5. Oh 5. Terus bos mang oleh sing ya apa rek? Keliru aku mang bae. Lamar dini mang. Kene gak apa-apa wis. Awas kon ngati ana kancaku meneh. Landi. Beneran apa? Awak dhewe ora Kene aja jedeg-jedeg. dilarang berbicara. Duduk. Bos, jodoh iku gak kena semono. Ya iya, Masih aku gantengku kaya ngene. Oleh kaya ngene ya wis gak apa-apa nasibku. Kon masih kon iki ayu, kon elek gak apa-apa. ngomongmu lho. Ngomong apa? Gantengmu kaya ngono, oleh kaya ngene, arek iki ayu aku elek. Takon wong. Iki tibake ngene, mang nang jero tak takoni. Wetone gak cocok, Bos. Apa? Gihing. Apa, Geng? Wage karo paing gak cocok. Oh, terus Ya apa wong aku nek balekno kok jare di srodok wedhus ngono ae. Bapakne. cari bapake. Iya. Oh iya, saiki kate besaran. Lah iya. Kon diseruduk balik-balik mati kon. Mosok ape arek ayu tak balekno. Ya aja jodone lah apa dibalekno. Gihing gak oleh. Gak oleh. Mesti ngalah salah situ. Gihing wage mek paing. Gak oleh ya. Apa nggonmu? Padha jane aku ambek iki ya padha senenge tapi ya wetone gak cocok. Apa? Sobo. Oh gak tau krungu sih aku sobo iku. Apa sobo iku? Selasa ambek Rebo. Sobo. Diawur ae kon niku. Selasa mbek Rebo gak apa-apa, sing gak oleh ku gihing. Sobo gak oleh kiting-kitingan. Kiting-kitingane gampang brondoli kaya laron ya li. Sing penting awak dhewe gak balekno lamaran. Iya, Nek kon gak cocok aku lak gak cocok. gak cocok. Ya apa ijol-ijolan ae. Kok kene guyon. Lho gak apa-apa gihing, gak cocok. Sobo lho, sobo lho. Lah sobil mbek awakmu, mbek aku lak gak cocok. Lah iya, ijol-ijolan iku kedue aku. Dini oleh awakmu. Terus Oki. iki Parmin iki. Oki kok Parmen. Sapa? Oki. Okit oleh aku. Mm. Apa-apa. Temen ah? Salaman gak apa-apa. Salaman. Der. Gak oleh ijol maneh. Ah, Nek kon mbok jaluk titenono kero. yo gak apa-apa. Dil. Dil, Dil. dil. Atik kon jaluk. Pijak. Kero. Oh, Pijak. lho kero ae, cek padha keroe apik. Ora. Lah nek aku picek kon kero ya apa ndelok elak ngene lan. Lho iya wis gak apa-apa wis. Kero rek. Demi cintaku yang kon tak lancak terobos aku oleh adikmu. Ya gak apa-apa wis. Awakmu saiki dadi bojoku. Iya, Mas. Oke? Oke. Alhamdulillah. Li, tak elingno. Apa? Kon ambek iku wis gak oleh balik ini ya. Gak,
Nek kon ambek iku gelis melarat kon. Lah apa melarat itu? Arek iku pokoke sing dijaluk weweh ae. Apa itu jenenge gak isoan. Kon rong dina telu dina sak wulan janter weweh entek bondomu. Demi cinta no problem. Temen yo. Kon yang ngono. Sing hati-hati mbek iki. Apa? Kon kudu sing sabar. Ya jelas sabar. Sing gelek-gelek nduduhno. Ya iya mesti ae iki. Kandhanono ya ngalor iku ndi etan iki kon kudu sing sabar. Ya sabar, jangan sabar lah apa. Melarat kan. Muga-muga kon nang entek donyamu dikongkon wewe terus. Aduh. Peniti. Dek. Siapa jenengmu, Mang? Dini, Mas. Alhamdulillah iso ngomong Dini rek. Din, untuk memeriahkan hari perkawinanmu ambek aku. Saiki tuku lilin. Lilin. Gak usah dikon tuku-tuku po. Tuku barang tuku barang. Bapak sih. Nek kon cinta gak usah dikon bojo, budal dhewe lah kenek sih. Kaya apa tuku lilin? Iki ana dhuwit titik. Takon ana dhisik kon kuru lilin Adik ngono lho. Lilin kok gak ero lilin. Awakmu nak ero lilin nggih? Ero. Tuku kiai. Takon ana dhisik ta lilin rupane apa lak ngono. Iki tukokno lilin. Sosok ya. Sosok. Kabeh lho, Mas. Piro kabeh? Lah tukane lilin kabeh ae. Iki piro tukokno lilin kabeh? 5.000 sih. 5.000. Iki 5.000 lho. Gak tambah dhuwit. Ya gak apa-apa. Arek pingitan gak tau dicekeli dhuwit wong tuane. Oh ya gak apa-apa. Gak apa-apa. Nek abang ngene iki jenenge 10.000. 10.000. Ah, 10.000. Wis kawit. Pira? 10.000. Wis ngale. Wis ngale ta, Mas. Wis ngale kok 10.000. Iki arek pingitan gak tau dicekeli dhuwit bapakne. Oh iya gak apa. Nek biru ngene iki 20. 20. Oh, sesuk kok ero. Pira Imang, pira sing biru? 20. Wis pindah. Buat cekel oleh teleki. Pira? 20. Picek. 1.000. Karo Mas, gak sampean kandhani. Lho lah ya Bu. Masalah. Gak tau dicekeli bapakne dhuwit. Kebacet Mas ngene tau nampa tuslah 1.000 rek. Ya wis gak apa-apa. Kebacet. Gak oleh dijaluk, nek dijaluk kero. Gak apa-apa. Wis gak apa-apa Mas kon, gak apa-apa sak balike. Wis, Bisa? ya. Nah. Gak apa-apa melak aku ae. Sing sregep nuntun. Lah ya apa setia? Setia iku dituntun ngalor ngidul. Tapi kon yo ngono. Apa? Siap-siap dhuwit sing akeh. Lah apa? Wis sida ngalor ngidul weweh. Delok pendidikane. Ayo kene. Oke. Oke. Iso melayu. Padha ae, padha. Nggonmu gak iso. Padha ae. Ayo jajal sih. Ayo. 1.000. Iso. Ya gak apa-apa. Iso wae mbok seret. Ya gak apa-apa. Wis jodoh gak oleh dijaluk, gak oleh dijolno. Gak, ayo delok. Lungguh gak oleh ngalih-ngalih. Lungguh.
Mbak Yumu Dini wis tak serahno karo Cak Trobos, tinggal kamu walaupun bagaimana aku tetap menyintaimu. Dilungkas iki lak riyaya. Bulan Agustus tuh riyaya meniki Idul Kurban. Beleh wedhus langsung wedhuse di wedhuse diweweh. Wedhuse diweweh daginge. Ya gak apa-apa. Gak apa. Jembele wedhus diweweh nek weweh. Lah ya apa? Wong jenenge kurban. Iya. Lah dikene tangga-tangga ngene iku sih. Iya. Mari ngono riyaya posoan nika slametan nang maratuwa terus Awe. Awe. Ya awe amal. Langku nek wayahe mari sembayang isa jenenge Awe. traweh. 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 Engko pas riyaya deng weweh ya. Weweh sih? Weweh. Awe. Nah. Kon wis cinta mbak aku ta? Awe. Cinta. Awe. Lah iya cinta. Awe. Iya ya engko weweh aja kuwatir nek masalah weweh ku tak wewehi wong weweh kok. Tenang ae. Mbak Yumu jenenge lak Dini. Nama lengkapmu? Awe. Lho weweh iku engko. Nek wis riyaya ku weweh. Nama. Awe. Awewe. Nama. Awe. Jeneng. Awe. Jeneng. Awe. Jenengmu sapa? Awe. Masalah akine sowak. Kepali. Lah nek ruare kaya ngene golek nang gone janti kono akeh iki. Gak. Awak dhewe dibecok. Apa rek kabare? Aman. Bapak-bapak. Temen ati kok kene aku iki, PN. Ikhlas. Gak apa-apa. Dek, umpama kon karo aku seneng apa enggak? Aku gelem kok Mas Slamet. Gelem karo aku. Lah apa kok gelem mek selamat? Mbak aku apa doae? Heh? Ada culek matamu. Iki arek iki wong gak apa-apa ngene. Kon lek gak apa-apa ya, Dik ya. Kula mboten napa-napa. Lho, gak apa-apa. Gak saking ambek kon. Ambek aku wedi, gampang keringet kaya. Gak apa-apa arek iki. Iki Bapak Emang. Apa? Gak. Arek luwe 5.000. Terus karepmu ya apa? Waduh, 20.000, 5.000. Worong. Siapa? Worong. Worong. Hmm. Iki tanda tangani siapa, Bos? Oh iya gak apa-apa wis gak apa-apa. Nek sampah worong terobos disamber bledek. Aku murung. Ya apa? Murung. Kan worong? Worong. Sing telenik iki tanda tangani siapa? Aku. Nek supali sampah worong rabi anake Pak Toger, ditombrok wedhus gibas. Gak apa-apa, timbangane weweh terus. Lah kok niki ana sampean gak iso ngomong apa? Situ gak iso ngomong situ mripate. Siapa? Iku Oh, gak iso gak mripate gak ketok ta? gak ketok iki. Dari sapa? Iki tulisan apa nak Dini? Dokumen. Lho, ya apa? Apa? Dokumen. Ayo. Iki gambar apa iki, Mang? Eta. Motor. Pira? 1.000. Gak Trobos karo supali. Asline ngono ngene lho, Bos. Aku iki ngejak karo anak-anakku tak jak nodi awakmu kabeh. Sebab supali karo Trobos bisae nek ana arek nom-noman wedok adik rupane ayu digodho sak dalan-dalan. Ngoten ta? Sapa? Awakmu. Heeh. Tapi sebalike nek roh arek cacat gak tambah diwelasi, tambah disia-sia. Nggih sepurane, Pak. Terus sampean gawe pokal gawe kaya ngeten Aku nyadarno awakmu karo nyadarno supali. Iki apa kan dilamar iki ya apa? Lho, saiki ya apa ya digalakno dina sing apik, digalakno wulan sing becik. Ngoten, Nak. Tetep awakmu kudu dadi mantuku. Lah iki nek kula dadi kemanten. Lho, ya aja. Pun
Sakrene kula niki pun seneng. Heeh. Ya napa dini oleh kula, Ya. trubus oleh okit. Okit. Enten rejeki sing kathah. Monggo benjing dhaupe ponang temanten sami-sami dipun tanggapaken ludruk karya budaya. Hadirin sekalian yang berbahagia, itulah tadi persembahan dari pelawak-pelawak karya budaya telah mengocak perut Anda dengan